supaya 20 simbol-simbol utawa gambar aksara Jawa ing ngarep iso dadi 20 aksara Jawa ngegena kang wutuh. Diwiwiti saka kelompok 1 H K T L N M. Iki H karo L, yen H N strip N, yen L N strip N di strip ngisor langsung. Banjur K iki stripe ras saka ngisor saka tengah. Banjur digandeng. T stripe saka ngisor maneh. Supaya beda karo H iki diwenehi cucuk. Kelompok 1 wis rampung. Kelompok 2 0. Merga iki 0 dijikoke ing kelompok 1 sing nomor 2. 1 2 berarti 0 mengko kaya iki. Dadi saka tengah banjur digandeng. 0. Yen do ora saka tengah nanging saka ngisor rada miring. Ngisor kiwa miring banjur digandeng. Lah, yen kuwi saka sisih tengen ngisor miring banjur digandeng. Wis dadi kelompok 2 wis rampung. Banjur kelompok 3. Kelompok 3 padha dijikuk kelompok 2 sing nomor 3. 1 2 3.